Sahur, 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 sahur. Bos gak sahur bos. Turu wae kamar dikunci ae. Nah, niki nembe batu tangi niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam pira tak delok iki. Mripat kaya gandul lho. Lah dalah kok yo arep mangat. Mangat yo kebablasan yo bar iki awan-awan yo ora kuat. Nggawa kuping gak iso ngare. Kok pinter wis disak apa? Wis diinget kok pinter. Pinter no sing inget nggo sapa. Kowe gak sahur ning kok njaba. Terserah. Gak ada aku aneh nganu kok. Lho, jangan nitik sore telo nitik sore. Waduh, buat panganane Sultan kok di gua. Nyawang wis nganu kok. Gawe manu. Kita makan. Dungane apa Mas dungane? Ah, semane apa to? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Iku sing dilafalno doa-doa anak TK iki gak ngerti ndek. Bismillahirrahmanirrahim. Dilafalno iku hadis entuk iku prawisanate iku orang yang tidak diketahui. Makanya aku gak pernah mengucapkan doa-doa untuk hadis-hadis doa gak pernah. Pendas pondok tahu. Sing aku radio bismillah. Sekarang Bismillahirrahmanirrahim agak perlu diucapkan karena Gusti Allah itu Maha mendengar. Kalau kebul jangan aja. Gusti Allah Maha mendengar, ndak usah apa banter-banter. Doa itu cukup di dalam hati. Wah, iki ceritane bluron iki nggo. Gusti Allah sudah tahu. Wah, bluron iki. Bup. Entek kan. Iya gak dientekno kok sing mangan ya sapa. Paling besok itu para besar apa masalah lainnya. Besok masak besar. Ini sambal zaman now. Dan juga kono. Tengah zaman now. Guys, tuh mantap guys, cakar. Kesenanganku. Gak perlu daging-dagingan, cukup cakar. Dan juga kono tak kamera. Begitu dari pandani. Pas iku. Yo pas to. Pas ora, pas yo. Pas. Pandani saya kena ngene lho. Untuk kono kok anakmu liwat wedi. Ya ora apa-apa lho liwat ke preben dalane. Payo. Entek. Ngimbu lho ya wong sambatan iki lha engko nek rantek piye aku. Entek pakai pitik. Sendokan. Waduh, sing rusak akademi. Nganu ki. Akademi apa? Akademi TPI. Iki sambel apa? Sambal terasi. Sambel terasi. Mbok campur. Iya. Cek tetep apa wis beda rasane? Masih seperti biasa niki sahur pada malam hari ini memakai menu tadi sore yang masih turah ya. Iya. Karena diturahkan Karena kita adalah
keluarga sederhana saja. Monggo sahur. Niki namine tak kelangu niki namine cakar SWW. Pas aku nganu kok ora enek wong panggil-panggil sahur-sahur kok enek pas aku isek. Gak enak. Pas aku tak yo isek suasana ki masih tengah malam. Anak Tete yang belayu kok. Numpak roda papat Tete. Iku Tete dari jauh bukan dari sini. Iku biasanya ke daerah Manden daerah ndi ngono. Tete nganggo son worok. Geler langsung tangi ya. Cocok pernah kayak sambal terasi. Gak cocok. Lah iya. Nggak sambel. Entek sambel anu. Kayak duduh orang mau. Gak be. Wala. Esok sore mangane iwak ora gembuk ning awake. Sebab iwak ane kelihatannya enak tapi kadar vitaminnya gak enak. Beda karo sayuran. Tahu tempe. Oke. Apa tadi cap kopi? Sikilku udah tak unggahan ya. Anu ki balung muda nang aku kan diuntu. Iki diuntuno tak gaglak kabeh. Wah senengane kok cakar-cakar tok wae. Iya kowe kan diuntu. Ini kan nang warung piro biasane menit sampai ndas sampai 15.000. satu pintul. Makanya aku ya sering neng warung nang gak pernah makan makanan sing nganggo iwak gak tau. Apa lah panganane apa kayak sing jajan pasar. Sego pecel lawah ote-ote pia-pia wis. Ya wis sesuk tak gawe pia-pia. Ya. Enggak pia-pia iso wingu menggane enggak pipa wingu. Iki aku senenganku ki pokoke cakar ndek sewi. Yes. Iki kayak iwak dadi mentok muah aku. Aku senengku blutru kayak iwak Jawa, blutru. Butuh rumah aku. Pagi. Ramai wakil blutru. Pandai goblok. Iya jene wong tuwek ndek kae. Aja mangan blutru le mare goblok. Bareng
aku mangan tenan ora iki wong tuwek iki. Tenan pura wong. Yang aku mangan boleh enak lah ya. Padune wong dhisik ku tak butuh aja pangan wong tuwek. Masalah enak. Karena wong tua yo goblok-goblokan nek aku pegak Juga wong iwak mereka iwak kaya vitaminnya iwak Jawa iwak mari cerdas yo enak lho anak itu biduk ini kalau lagi dipangan mulai dipangan layon dek ora mangan butuh Abangnya antong limbo sakean lawo tapi hujannya aku berangkat mele-mele apa? Tahu. Ben. Mbak Ben. aduh gue mana Di para airan kok. Besok jangan lompong sama anak kowe. Iya sama aja lian doyan ya cuma Oke ya doyan ning lagu iki kan. cuma jadi yo mangan yo sama doyan kabeh ya adalah tadi larang doyan gak gelem mangan Tetep gak kemanan. soto rek dikai sambal terasi gak cocok iki Iya gak ya? wah rasane kayak antur urut piye rasane Piye ngono rasane? Jangan bening. Bayem yo. jangan asem Kan asem bayem. Enak. Ya wis naik dulu. ke mangan kowe aku jane iki yo iwak yo gelem nang iki yo Jempo lo ngene yo iki yo dipangan iki bela wetengku mboyok-mboyok iki ana sambel nganu guys wah iya mangono sambel kacang Ya tetep ra cocok. cocok Iya. sambel kacang itu cocoknya karo kerupuk upil kuwi sing duwe untu sambel kacang cocoknya karo jangan lodeh karo kulupan sambele iku dijer gawe banyu digawe ndure ngono iku Telo. kaya sambele basingah Pasirah. basirah gak ora enak kok Pasirah apa singa? Pasingah sapa nih? basingah kita terus terkenal ning pasar Minggu wong satu gak dodol wis kuat enak yo Dan itu bidangnya jadi nak kolak ente. gedang Ini dikolaki kagak ragat. kok rasanya nyanyi Iya nak. apa gedang Kan rojo sih. rojo palsu piye Rojo temenan aja. kok rasanya gak kayak rojo sing rojo piron Rojo nak lurung. iki yo rojo nanging gedang iki rung tuwek Tuwak ndara larang. wis diimbu legine iki yo legi naik legine legi hambar legine kok celeng ndak tuwekno kae Kayak nganu gedang sepet.
monggo sahur isian. Sing anak sing lagi sakit nih ditungakno dan Marius. Ora apa. Wah. Seminggu lho. Wong ndi sing lara? Mbah. Karo. Wah, nontonnya ITV. Yo kan gorene ada kesempatan. Aduh, mbak gorene apa? Engko tak refleksi terapi saraf. Mbak Guang yo balik kon terapi saraf. Nek seminggu rong mari-mari ki biasane lorone lorong anu. Tipes biasane. Paling kebanyakan orang yang datang ke tempat saya ki lorone wong saiki sing akeh-akeh lambung, asam urat, kolesterol, darah tinggi ya kuwi. Ginjal, jantung ki rata-rata darah. Sing marekno ki Gusti Allah, tapi kan saya tahu caranya untuk merefleksi titik saraf yang tersumbat akibat penumpukan racun makanan di pembuluh darah. Aku loro Lek. Loro po. Aku diceruki wong bolak-balik. Kuwi kok. Nyatane ya alhamdulillah dengan izin Allah ya do mari. Kuwi. Ora cuma siji loro ya aku tuh. Aku kok gelem buka tak tulis ning ngarep ngono. Terapi refleksi saraf ngono yo. Do goleki nang wegah kok kesel. Alah. Alah mending dodol. Pijet ya aku ya ora kesel mijeti. Karena saya kalau refleksi kan bukan segala sekujur tubuh juga. Titik saraf manusia itu terletak di telapak kaki dan atas dan sekitarnya, pokoknya sekitar kaki kabeh. Nungguin. Jadi ini saya terapi itu bukan ngodak lo sing loro lambung kan lambungnya diurut 3. Wah, malah salah kejadian. Gak ngono. Pusatnya ada di telapak kaki dan kanan kiri atas telapak kaki kuwi nggone. Saraf-saraf yang terganggu ngodak dipijet iso lancar. Akhirnya normal kembali dengan sehat sendiri tanpa obat. Ya udah cedak omahku ngono ya tak ngongkon rene. Lah apa Lek? Wis aku nang dokteran kok Lek. Yo oleh dokter apa yo oleh berobat itu kan intinya kan mencari kecocokan. Oh ini ndelok awake seneng Mas. Terhibur. Oh, terhibur. Muga ya lekas sembuh nggih. Dia tahu doakan semoga yang sakit dari penonton saya diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi melalui sebab akibat ya yang loro niku nek kepengin sembuh nggih golek tombo. Wis tambakno kok. Ampun kuwatir wong Islam niku nggih menawi lara lah nggih kedah salat 5 waktu niku dijogo tetep salat ora iso njungok yo ngadeg yo njungok iso njungok yo turu. Karena orang yang sakit dalam melaksanakan teguh keimanannya melakukan sholat itu kalau mereka itu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sakit dan mati, mereka itu masuk surga karena dia berjihad di jalan Allah. Karena sakitnya orang beriman sebagai kafaroh dosa, penebus dosa. Ojosan loro ora gelem salat misah-misah wae babar pisan. Lah kok ngono iku lho ngomong ku yo nek omong aja misah-misah. Babar pisan. Ya manusia itu punya khilaf itu ya. Ora khilaf Kan manusia itu ya tawet nganu ya tawasobil hak tawasobil sober. Saling misah omong bojone yo iso ngakoni. Saling nasihat menasihati dalam hal kebaikan. Aja omong tok.
Wong anjene nganu kok jarkoni kok iso ngujar ora iso nglakoni kok. Kok Jarkoni. dadi wong iki rasa tukang loro-loro. Oh, cintanya. Nek omongan iki dipikir wong iso ngloroi kok. Sing loro-loro niku nggih, pun. Senengane kok loro-loro hae. Mbon di anu dipadoske pangupa jiwa. Supados anggenipun nglakoni gerah saged mungkin lho nek diloroi mamane diwalik diloroi gelem apa ora. Tapi yang konten kreator penggaweane ya loro-loro, penggaweane ya omong. Engko tek meneng ae padha karo ndelok patung Liberty. Loro-loro iki delok-delok. Iki ketok didelok kok ngono ketok. Karakter wong ki ngene. Karakter wong kae ngene berarti. Oh, ya wis nek ngono kok betul. Kalau menilai orang seperti itu kalau dalam ajaran agama itu termasuk nganu perbuatan setan jawi. Itu termasuk wal aslam. Wal aslam iki milih nganu sedikit. Mungkin nebak kok wis nganu kok wis karuan. Nebak. Wong iki kok gak iso omongan sing apik. Berarti ya wis nebak iku. Watake ya ngono. Wong iki kok senengane apik. Berarti wonge ya watake ngene, sabar. Ngono ngerti. Enggak bisa ditebak seperti itu. Ya. Nah, Karena hatiku ada di dalam rambut podo. Ora hati Mas, maksudnya Rambut podo irenge uyah podo asene tapi dalam hati orang itu gak iso ditebak. Lho iki seneng dadi wong apik apa seneng dadi wong elek? Iya jenenge anu iki. Mbak gua ngono elek kok. Bojone ayu ngono iki. Witik tenan kok. Elek nolek kowe lek. Ngono lho nani kemabe guang lho. Ini gantengnya ngene ora elek kowe. Gantengnya ngene kok masuk elek. Aku lho nganggo kacamata. Kacamata kuyang. Celanane jubre. Kemejane anu kelambine lengan dawa, kemejane isake papat. Aku ya mbah kok aku ora ngerti kok aku sakjane ya ora seneng mbek kowe. Pesan nganu Kok dikongkon isak nyenengi. isake disempeti jungkas. Ora tau ngono kok. Tumpane montor 75 rambutnya kelimis dipiyak nengen. Walah cangkruk ning nggo telon. Walah. Endi? Roh aku ya rambutnya sak bokong ngono kok dikuncir kok. Oh alah. Lho Kayak gombloh. talent zaman dhisik kan ngono. Walah. Numpane montor 75. Lah aku gak ngerti kenapa kok gak gelem mbek aku kan ngono. Jodoh. Namanya jodoh ku yo. Biarpun orang-orang itu bilang apa saja, kalau sudah jodoh wong-wong iki gak iso milih. Iku sudah takdir ngono. Bukan piye. Nah aku pengen ku nek cita-citaku ya pengen ku bojoku sing ganteng. Kayak kelang. Takdir ngono. Aku jane kae yo Ganteng cita-cita. kayak aku lho, kayak Bari Prima. Cita-citaku kae aku kepengin dadi dokter. Bareng aku sekolah tenanan dari termasuk ranking terus dari wah saya malah jadi dokter juga, jadi dokter rujak anggar mau nubar mulai ya badoke banter dan semua itu takdir. Terima kasih untuk Anda saat ini yang mengkopi, melihat dan Cek sembuk bari wisan. Runging kok. Rung imsak. wah lah kok ngupload. Imsak. Ngupload tidak terlalu panjang durasi ini ngupload itu suwi. Oh. Loh, kan ini urung mbok tekoki kok. Kenapa kowe seneng mbek aku nih? Ngono gak. Takdir no wis no. Takdir.
Nek takdir iku pasti, tapi alasan ngono kok seneng karo kowe kena apa? Iya kena apa? Gak rokok. Wis pita, wis gak rokok kuwi aku cita-citaku nek aku sok ben bojo sing ora rokok. Terus mbak kan cek cilik ya Mas. Sumben cara mono bojoku kene sing gak rokok, wong rokok ora tak dangno. Tak kei mangan rokok, aku ngono. Wong ngenteni iki wong aku ki rokok ora doyan, kok cilikmu lho. Tunan aku, tunan mereka aku paanku ki nek rokoke ngedhur, aku kan kusesak. Paanku ki ora nek rokok apa ya aku pernah aku golekno tegesan, Nduk. Ngono, pernasan ngantek kecanduan rokok. Nganu ya. Terus tak golekno tegesan ngono sing turahane wong ngono ki paanku nglinting nek rokok kuwi. Itu kok nang aku. Wes tuku mbako, lah ngono mbako entek, pas ganti dhuwit. Nduk Pak golekno puntung-puntung rokok, Nduk. Tahu aku. Lalu ngene iki nah ya rokok di obongi tok. Sampeyan muga-muga aku dibojo sing gak rokok cah ngono. Temenan wis aku beli itu demi Allah. Lah wong aku ki rokok yo bukane Gusti Allah ngkei tenang kok gak rokok. Bukane pailit gak rokok gak wong anjene aku ki ora doyan kok. Aku lho dhewe merok campur sari merok ndangdut. Kantuk bagian rokok saplat kadang tak oncalon penonton. Kadang tak kena kowe bodol. Aku ora tau ngedol sing ngedol kowe dhewe. Iya. Lha kowe lho entuk kowe entuk opah main musik mbok aku apa ora? Enggak. Mbok pepek dhewe lah kowe nyanyi tak pepek dhewe kowe yo. Antuk jatah rokok terus, mesti untuk rokok kuwi. Jarum apa kuwi 76 super sing Sanek sing ngene penontone. Renane iki nek apa menyanyi? Penyonyo. Penyanyi zaman kae ngono ka lho, seorang gini Inka kan nek nyanyi yo biasa ngono ka ora kok zaman saiki. Zaman saiki nyanyi kan. Saiki nek nyanyi pokoke mledit ngono ndek kae gak cah. Wong zaman rong HP, pemain HP yo spiral ya wong zaman kae. Loh, sampe imsak masih. Nek imsak ngeten iki pemirsa ayo. Enek sirinene. Wong aku dhewe tak ora wong rokok ngono ku yo gila, wong ora doyan. Mulane mbok piyek-piyekno aku tetep yo tak aboti lek guang, lek gono rokok. Oke, sekian dulu, terima kasih atas perhatian Anda di kanal kami. Semoga Anda yang diberi suatu ujian tentang ujian sakit, semoga lekas sembuh. Ujian duit, ujian apa anak, saja, ujian bojo, ujian apa segalanya. Iya, ujian harta. Pokoknya nek urung ngono lho. Karang anyar urung bar. Musibah dari seorang muslim itu adalah ujian. Jadi kalau Anda tabah menghadapi ujian, insya Allah nanti mengurangi dosa-dosa kita. Kalau kembali ke hadapan Allah dalam keadaan sudah bersih dari dosa, kita tinggal menikmati dari apa yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran. Gitu aja ya. Orang usah sedih, hidup itu memang ujian. Ada yang diuji dengan penyakit, ada yang diuji dengan kemewahan. Belum tentu orang yang diuji dengan kemewahan itu mereka adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Belum tentu. Kadang orang yang diuji kemewahan itu banyak sekali mereka itu dibuat untuk maksiat. Demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi-mugi sedaya mohon sehat selalu ya. Apa tadi? Iya apa? Gogon. Waduh, kamu bisa gak apa-apa iki? Apa ndah ngombe ngake? Bisa aku akan ngomong iki. Ngomong gak batal, lega batas waktunya adalah adzan subuh. Ya wes, matur suwun.